Wa makarolan bales sinten Allah bihim kelawan kufar. Bian alqa kelawan yento nibake sinten Allah sibha Isya ing nyerupani Nabi Isa. Alaman ing atase wong koso kakang ijo sapa man kot lahu ing mateni Isa. Pakotalu mongko mateni sapa kufar ing mangko sodra qotlu. Warfa'a lan ngangkat sinten Allah Isa ing Nabi Isa ila sama ing langit. Allah ta Allah iku khairul makirina iku luwih baguse pira-pira kang bales. Aklamuhum tegese luwih ngawruhine makirin diiklan makar. Kulkul yang butuh sapa sira ikola ing dalem nalikane dawuh Allah Allah ya Isa. He Isa Nabi Isa ini satemene ingsun iku mutawafika. Iku kang mateni sira biduka tegese kang mundur sira warofiuka lan kang ngangkat sira ilahi maring ingsun minat dunya saking dunya min ghairi mautin saing tanpa mati. Wa mutahiruka lan kang nyucikake sira mubiduka kang ngeduake sira minal ladina sing akeh kafaru kang kafir sapa ladina wajaidul ladina lan dadi akeh akeh kafaru kang manut sapa ladina kaing sira sodaku kang menderake sapa ladina dinubuatika kelan kenabian sira minal muslimina hari saking pira-pira Islam wan nasor lan wong Nasrani fauqal ladina indal dukure akeh kafaru kang kufur sapa ladina juga kan sira wa utai aladina iku yahudi wong Yahudi yu'luna ngungkuli sapa alladzina tabauka ing alladzina kafaru fil hujjati kelawan hujjah wasaifiran pedang ilaya kiamat sing dina kiamat. Suma ilaya nuli mung maring ingsun marju mutai nggon balik sira kabeh. Fahkumu mongko ngukumi sapa ingsun bainakum ing antara sira kabeh fi ma ing dalem barang kuntum kang ana sapa sira kabeh fi ing dalem ibu tahtalikuna padha pasuyan sapa sira min amri dini sing perkarane aku. Fa amaladina mongko ana pun wong akeh kafaru kang kufur sapa ladina fa adibu mongko bakal nyiksa sapa ingsun hubeng aladina kafaru azaban kelan siksa sadid kang banget fitun yang dalam dunia bil qatli kelawan mateni wasabilan boyo menawan wal kisyatilan bayar pajak wal akhiratilan ing dalam akhirat binari kelan mlebu neraka. Wa malan ora ana iku lahum kedue aladina kafaru min nasirin utawi pira-pira wong kang nulungi maniina kang bisa nyegah minhum saking adaban sadidan. Wa maladina amanu lan pun tayung akeh amanu kang iman sapa ladina amilan nglakoni sapa aladina asolihati kelawan pira-pira amal bagus kaya fi mongko iku nuhoni sinten Allah himing aladina bila iklan ya wanun lanun bila nun ku fanwafi ujura ming pira-pira ganjaran aladina wa ta Allah iku laih sinten Allah azalimina ing pira-pira kang zalim. Ayat 3 yu akibu nyiksa sinten Allah ing zalimin. Baru yalan dan ceritake apa Allah subhanahu wa taala iku rasalan sinten Allah ilahi maring Isa sahabatan ing mendung para faat mongko ngangkat apa sahabahu ing Isa fata alaqat mongko gandolan bihi kelawan Isa sapa umuhu ibu Isa. Babakat lan nangis sapa umuhu apa lan mongko dawuh sinten Isa lahu laha maring umuhu. Innal kiamata sak temene kiamat iku tajma'u bakal ngumpulake opo kiamat nek kita wa kana ana apa dalika mungkun roh Isa iku Lailatul Qadri ing dalam bengine Lailatul Qadar di Baitul Muqaddasi ing dalam Baitul Maqdis walau lan iku dhewe Isa salah sunata telu salasuna lan 30 apa di sanatan umuri apa di sanatan taune wa asyad lan gesang sapa ibu muhu ibu Nabi Isa batang dalam sausi roh Isa sita sinina ing dalam 6 tahun. Baru warawaran nyritake sapa Asy-Syekhoni Imam Bukhari Muslim hadisa annahu ing hadisi annahu sak temene Isa ku yang julu bakal muncul sapa Isa kurba saat dalam para kiamat. Wa yahkumulan bakal ngukumi sapa Isa bi syariatin nabina lan syariatin nabi kita wa yaqtululan bakal mati sinten Isa ad-dajjal ing dajjal wal hinzirolan lan celeng tadi wayak sirulan bakal mecah sinten Isa iki cara dianu kasiru nggih nasib nggih dipecah-pecah lan bakal ngejur sinten Isa asoliba ing salib wayata ulan bakal masang apa ngedekake sinten Isa al-jizyata ing bayar wajib
Wa fi hadis muslimin lan iku tetep dalam hadis muslim anahu utawi sak temene Isa iku yang kusu bakal manggon dengan Isa sab asina ing dalam 70 tahun. Tapi hadis yang iku yang dalam hadis inda Abi Dawud atau Yalisi ing dalam munggi Abu Dawud atau Yalisi arba'ina utai dawuh ai yang kusu arba'ina sanatan nggih utai dawuh arba'ina dalam 40 pada sanatan taune wa yutawaffalan tinafatan Isa wa yusallalan salati wa alaihi ngatasi Isa payah tamilu mongko memperok wa alam uruta sak temen kanthi garepake iku majmu'ul sihi iku kumpule manggone Nabi Isa filati dalam bumi qabla rafi'in dalam sak durunge den angkat marang langit babatau lan dalam saisi roun madalika ta mungkon-mungkono al-mazkuru min amri Isa perkara yang disebut ing dalam perkara Nabi Isa iku natlu iku macaake sapa ingsun hu ing dalik nakusu nyeritake sapa ingsun hu ing dalik alaik ngatas sira Muhammad ya Muhammad sira Muhammad minal ayati halis yang pro ayat halun iku dadi hal minal hai saking hak fi natluhu ing dalam lafat natluhu wa amiluhu ora amile hal fidzalika iku lafat fidzalika min makna isyarati saking maknane sing isyarah wa dzikri lan pitutur al hakimi kang kokoh al mukami kang den kokohake edisi Al-Qur'ani Al-Qur'an. Nomor kita kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ini kita ceritakan tentang Nabi Isa. Nabi Isa niku nabi sing lahir tanpa bapak. Jadi ini menunjukkan kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Subhanahu wa taala niku maring kekuasaan niku lengkap. Siji Gusti Allah mampu ndadekno kano bapak, kano ibu Nabi Adam. Ngoten Gusti Allah ndadekaken makhluk ana lanang tok, kano wedoke. Iku nggih ibu Hawa. Ibu Hawa kan ibuke kano. Itu diciptakan sing tulang rusuke Nabi Adam. Gusti Allah nyiptakaken ana wedoke tok kano bapake. Ini Nabi Isa ngoten. Nah, ngoten sing umum lihat sawede niku ya ana bapake ana ibuke. Berarti niku lengkap pun ngoten. Gitu kali Gusti Allah niku nyiptakno ana sing apik tok malaikat. Ana sing elek tok setan. Ya apik ya elek niku menungso kari jin. Ana sing mesti swarga malaikat. Mesti neraka setan. Yo gak mesti akhirnya isanan rokok isanan swarga niku manusa gitu. Lengkap lah. Keten kene dewi-dewi. Dan niku menunjukkan Gusti Allah niku ala kulli syai'in qadir. Lah mulane menungsa niku sik guru mesti wong gak mesti ngoten. Yo gak kena sombong. Lah ini sik foto guru kuwe. Nah iki Gusti Allah nyritakaken Nabi Isa iki dados ibrah mateng kita sedaya. Nah ceritane niku Nabi Isa niku kan diireni ya. Karena Nabi Isa niku nabi sing gadhahi mukjizat. Tapi di pundi-pundi niku pancen lek tiyang gak ada kelebihan niku enten sing hasud, kata sing hasud. Lek mboten ngaji, mboten baca niku biasane kaput. Pancen cara gampange hasud niku nyakiti wong dukur gitu. Nyakiti wong elit. Kulo dinikmatin maksud. Sing dene ngono sing dihasuti ngoten nggih. Dadi niki rencanane Nabi Isa niki panci badhe dipateni ngoten. Dadi kali tiyang Yahudi. Pokok ceritane kan di sini Yahudi kesane iki sing garano perang dunia ketiga niki wong Yahudi. Israel. Iki terus niku sampai kiamat niku. Wis memanas. Saniki sing mulai anu niku di Selat Malaka. Selat Malaka setinggi Amerika. Udarane Indonesia wis gawe kan Amerika. Nah, pas niki Pak Prabowo mulai nang Rusia, ngoten. Bukan petir kan Amerika. Ya, jadi ada dikuasai anu Malaka. Bismillahirrahmanirrahim. Tinggal anu perkembangan ku ndak merono ono rudal jedek. Tapi amin ya sih. Malaka tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Saat niki
Tapi anu kali Kudu yo ketemu belani Bapak batawa. lan iki Bapak sakjeki falama hassa Isa minhumul kufra aradukot lahu. Dadi sak temene pas nalikane Nabi Isa niki napa niku rasa nek enten saking Bani Israil niki kufur ngarepaken mate mejahi Nabi Isa niku sanjang man ansori ilallah. Sapa wong sing katene dadi kancaku nulungi marang Allah Subhanahu wa taala. Niki mboten pasti niku Nabi Isa njaluk tulung, tapi niku ansor niku nulungi agamane Allah. Ngoten. Dadi sing dipikiran Nabi niku mboten nate dimati, mboten nate Nabi. Mboten nate dimati. Tapi gampangnya niki napa niku ngajak wong cek belani agamane Allah Subhanahu wa taala. Jaran niku lilahi kalimatillah. Jadi napa-napa niku dhewe niku tujuane dalam hidup niki nulungi agamane Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah niku kaisa nulung nggih saged, ngoten. Cuma awak dhewe kan urip niku dicoba imane. Lah lek jenenge dicoba niku kan nggih anjen kudu ketemu ujiane. Walamma ya'lamil ladzina jahadu wa ya'lamas sabirin karena am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamil ladzina jahadu wa ya'lamas sabirin. Jadi apa sampeyan iku kabeh ngono katene mlebu swarga antara Gusti Allah iku sik guru dites ngoten. Alladzina jahadu wong-wong sing ancen temenanan. Jahadu niku berarti ngoyo mempertahankan kebenaran sampai titik darah penghabisan. Wayak lama sobirin terus dites kesabarannya, sabar ngelakoni taat, sabar ngobeli maksiat, sabar gak ngersul lek kena musibah, lek ancen salah yo sabar sing tobat. Jadi niku tadi teng swarga niku mujahadah terus sabar. Niku sing kali Gusti Allah niku napa niku dibuktikaken. Lek anu ku walama ya lamil ladina jadu ya ini ku lek ana ngartos niku kersa weruh. Kudu Gusti Allah iku gak ro kersa weruh dibuktekno, diketokno nang niku sing temenanan. Karena niku wonten malaikat niku kena apa kok sik nyatet padahal Gusti Allah kena weruh. Masukaten gak dicatetku Gusti Allah niku weruh. Dadi Gusti Allah cek gak diarani dolim kawon. Dadi sampeyan niku dhisik nglakoni ngene iki ana catetane malaikat iku salah ora. Mboten Gusti. Iki anjen ana kurange ana dilebihi apa ya apa? Mboten Gusti. Wis gak iso. Akhire niki enten sing nyekseni nggih. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim pakane iso ngomong patasyadu arjuluhum sikile nyekseni dimakane sipun kelawan perbuatan sing wis dilakoni. Iki sampai umpamane karpet ngeten iki kan kita dadi saksi lek umpamane kamu sujud terus ngoten gen-gen ngeten iki dadi saksi. Tapi lek tiyang tobat niku pokok gampang njen niat tobatan nasuha. Malaikat sing bagian nulis ini kan dilalekno ngoten. Ngoten gen-gen sing dadi saksi niki dilalekaken ya. Besok cek gak dadi saksi ngoten. Terus sanjane kan iki dihapus. Enten sanjane niku gak dihapus tapi di sepuro. Niku napa niku lek tiyang niku tobat kanthi saestu. Lah kaum Nabi Isa niku kan namine kaum Hawariyun. Lah kok Hawariyun niku tampil dengan PD-nya nahnu ansarullah. Kita niku sing nulungi Allah. Akwanu dinihi sing nulungi agamane Gusti Allah. Bahkan kaya perang di Iran iki cecna niku cecnya nggih. Sing lukane anu niku di Rusia niku sing anteng mriku. Sakniki gabung kok. Sakniki malah kabare panji hitam niku mulai berkibar. Berarti niku wis katene anu wis anu muncul. Lek jarene anu jadi mati. Kan niku 4 anu nggih. 4 negara. Suriah, Yaman, terus pundi mati Libanon. Libanon niku sakniki dirampok. Dadi kaya kekayaan niku kali anu niku dipendheti. Kudus-kudus barang kali. Sakniki kata sing hijrah ngoten Israel. Jadi dibongkar ngoten. Pokok ndek pundi mawon anjen gawe masalah.
Terus mugi-mugi selamat niku. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti niku kawan Hawariyun. Niki kula waosaken niki terusane mawon. Dadi kafir Bani Israil, kafir Bani Israil niki badhe ngrekodaya niku berencana jahat mejahi Nabi Isa. Kalian ndamel taktik ngoten. Dan niku carane ngutus tiyang sing mateni Nabi Isa, menyamar ngoten. Sinten namanya? Lek di sejarah sing niku namine Yudas. Tapi lek di mriki Pak, niki nganune Topianus. Lek di tafsir sawi lho nggih. Niku anune Topianus. Karena jalan pokoke anune niku. Asyuk pokoknya. Nggih, saja ngoten. Dadi niki wa makaru wa makarallah. Tadi wong kafir Bani Israil iku merencanakan tipu muslihat kali Gusti Allah niku dibales. Dibales niku mboten Gusti Allah tipu muslihat, Gusti Allah kate niku. Maksudnya niku rencanane niku digagalaken kali Gusti Allah niku bales ngoten. Dadi carane balese Allah niku ya napa? Tiyang sing napa niku ngabari nggene Nabi Isa niku diserupaken raine niki sak pengisor separuh ini kaya Nabi Isa ngoten. Nah akhire niki kan dipateni malian. Iki nggih sakjane napa niku wong kafir Yahudi niku nggih si miskin. Lah iki Isa Yudas endi kan ngoten. Totianus niku. Saiki Totianus Isa endi. Tapi nggih pulane niki wis kadung ngoten. Niku nggih dilaksanaken mawon sak niki. Nggih. Mane pakaiane niku pakaiane Yudas. Rupanya bisa. Walakin subbihalah. Nggih, subbihalah. Tadi ngoten. Lah niki terus dimriki warofa'a Isa ila sama. Nabi Isa niku diangkat teng langit. Nah, boten langit kali ya nggih. Niki isine luru niku nek liyane kan situ-situ. Urane rahasiane Nabi Isa niku mben badhe dipun tuaken maneh. Dari ini kan tetap dewe. Awalnya bisa ngudul. Iya. Ya pokok wis dajal metu ya iki terus Kalau langsungnya ketika terlaksana ya dilengkas. Tibake kaya niku lek tafsiri sakniki nggih, setepan zaman sing asap putih mematikan niku tibake asap apa itu mematikan rudal niku. Apa jenenge? Asap putih niku bom sing dilarang niku. Nuklir. Tanah sing winginane dianu tau nang Israel, Palestina. Niku wonten panas matene niku. Tapi nggih cukup alam. Sing sahab Asap kados ngoten ya. Wallahu khairul makirin. Gusti Allah sak sae-saene sing bales alau bihi. Tapi nggih anjen napa nggih? Iran niku akan ket zamane Nabi ini kan namanya Salman Al-Farisi. Al-Farisi kan Iran itu namanya kan Persia. Ini kan pas menang di perang Khontang niku purane gawe taktiki Salman Al-Farisi niku. Nek dikruyo niku gawe juglangan aja. Sing jaran masa mencolote niku adon niku gak teko. Panah niku anjen mboten nyampe ya masa di kan itu ya. Tadi niku sampai para sahabat ngaji Nabi barang sampai diganjel selo masalah saking luwe. Kan mari lebete mboten saged kata. Jadi kan lebu didik kan sing pare niku sing ngero ana luwe terus dimanggil wong sing mangan apa di mangan. Iya. Wong diceluk kabeh kan. Aku enggak penggalian pare iki. Pedus cilik ya. Nggih, nek gulason.
Tapi ganten entek. Tak jane mek Ngoten sing ngundang. ngundang Kanjeng Nabi tok. Anane wis iki sak anane sapa Ewon. bingung ya. Dari bojone iki mergo sampean kamu ngundang Kanjeng Nabi tok. Kayak mukjizat niku nggih. Susu barang. Ulkur id qala Allahu ya Isa. Jadi Kanjeng Nabi ini kayak nyebutkan Gusti Allah, nalikane Gusti Allah niku sanjang teng Nabi Isa. Ini mutafika wa rafiqa ilayya. Niki sak temene ingsun niku bakal mateni sira. Dadi niki dudu Nabi Isa niku pejah mboten kan. Isim fa'il nggih. Isim fa'il niku kan Kateni. zaman istiqbal kare hal. Meskipun ada isim fa'il iku sing zamane madi, ngoten. Sing zamane madi niku. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarhum wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu nuhyil mauta sak temene aku katene nguripi wong sing wis mati. Yo bakal mati kan. Tapi kata-katae panci zaman istiqbal. Iki berarti bakal. Jadi pas nalikane diangkat Nabi Isa niku panci tasik gesang. Wa rafi'uka ilayya diangkat niki teng langit. Minat dunia min ghairi mautin. Tadi diangkat saking dunia tanpa mati Nabi Isa niki. Karena bising tasik gesang Nabi Idris, Nabi Isa itu malu Pak. Ilyas. Nabi Ilyas, Nabi Idris. Yang hari diangkat Nabi Isa tuh Nabi ini apa ini? Apa? Di zaman itu. Kekosongan. Kosong. Zaman itu kan sampai jarane saya ke ke padotan wahyu niku. Fatroh, masa fatroh. Kosong. Jadi pas masa fatroh itu udah anjir gak nyampe gak waruno. Masa mati gak pangeran itu yo selamat. Soalnya baru Tapi saya agak masuk. Zaman fatroh. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi terus Gusti Allah niku he Isa sak temene aku sing bakal mateni sira lan ngangkat sira marang ingsun mesti saking dunya tanpa mati diangkat ing langit. Lan nyuciake sira didoaken saking wong kafir terus ndadekaken wong-wong sing ndadekno wong sing manut sira benderaken kenabiane Nabi Isa teko wong Islam utawa Nasrani niku ngungkuli wong akeh sing padha kafir. Maksudnya niki tiyang sing iman dumateng Nabi Isa, duka niku wong Islam utawa Nasrani, iku derajat yang dhuwur wong-wong kafir. Berarti kan Isa niku awake kan harus yakin bahwa niku adalah Rasul Allah, Nabi Allah, bukan meyakini niku anak Allah atau Tuhan. Karena jarine niku Yesus kan. Tuhan Yesus. Jadi Islam itu sangat memuliakan Nabi Isa karena itu termasuk nabinya Allah. Awak wajib iman, nek iman ini kan gak kafir. Tapi awak sing gak oleh kan niku menganggap anak Tuhan aja duduk ngoten. Terus Nabi Isa ini Abdullah ngoten. Aku kawulane Allah. Dadi gak ono mengatakan Tuhan ngoten. Dadi tiang-tiang kafir sing dimaksud iki tiang Yahudi ngoten. Berarti Yahudi wong kabeh sing mangan utawa ngombe ngoten nggih. Keterangane sing jelasno awake lho. Oke. Aku ya padha karo sampean. Iku anu kuwi lek Yahudi lek sing percaya nang Isa. Ono sama. Ya ono. Sama iki. Yahudi itu kan nggih gak kabeh gampangnya Yahudi niku Jenenge ya iki. Wonten sing Yahudi Zionis niku. Lek sing Yahudi iman ya tetep dimulyakno karo Islam iki dilindungi. Dene niku sing aku jantung. Pokoke iman mbuh iku tokoh etnis mawa mawon iku nggih tetep harus dilindungi. Ataupun enggak iman tapi ini bukan termasuk kafir harbi. Itu nggih tetep pasti dilindungi. Yahudi Nasrani itu yakinannya padha. Betul lah, Pak. Gak padha. Iki sasaran Nasrani. Nasrani.
Yahudi atau Nasrani. Biasanya ngoten nggih. Iki pokoke anu niku Padha padha sasare sasare lho kan iki iku. disebut di Al-Qur'an niku al-maghdubi alaihim wasadhdallin. Yahudi niku pinter panjenengan. Al-maghdubi alaihim niku anu ngerti tapi gak nglakoni ilmune lek dikafiri. Lek dzallin niku gawe tos temu pinter. Akhirnya kesasar iku. Dadi kan lek awake dhewe ndonga niku kan kengken tengah-tengah niku. Dadi an'amta alaihim sing dikai nikmat niku minan nabiyin. Dadi sing dino golongane para nabi wasuhada minan nabiyin wasidikin nggih. Sidikin sing banget bener imane wasuhada wong sing mati syahid wasolihin. Solihin ini ora wong sing apik atine urane nglakoni ilmune. Ngene ku sing diarani an'amta alaihim. Lek gak masuk di kriteria niku ya iso al-maghdubi alaihim iso dzallin. Dadi cara awake dene Fatihah niku masa teng pangeran ngoten ya slamet. Cara gampang dijabah ini pun al-maghdubi alaihim. Terus lajengaken nggih. Dadi sing dimaksud niki qauladzina kafaru niki tiyang Yahudi niki saged kalahe Yahudi niki kalahe hujah niku cara kawange diajak argumen niki ya mesti kalah. Wasaib niku lek perang niku kalah. Ngoten. Pokoke syaratnya niku yanjen niku napa niku sodaku binu buatika minal muslimin wa nasara. Cara tiyang niku perang ancen tujuane li kalimatillah niki. Ancen wis menang wis cara niku. Tekene rata-rata menang. Cara meskipun gawange nabi niku ya tau kalah, tapi golongane asukai nabi niku kan mesti musuh niku kadang 3 kali lipat, kadang lebih. Sing paling ageng niku perang anu niku. Perang yang anu Kalau Romawi. Saya usah 7.000 bro. gunain anu wake bolone cuman mergo bangga karo ulangane. Pertama dikalahno cuman keri-keri nggih tetep dimenangno kali Allah Taala. Perang botosan barang niku. Kalian kamin fiatin qalilatin walakat fiatan kasiratan biidznillah. Jadi akeh golongan sing sedidik iku iso ngarana golongan sing akeh biidznillah kelan isine. Nggih rata-rata anjen musuhane niku kathah. Kaya Iran kan siap syahid kan. Nggih. Tapi anjen antik barene anu belani Islam bani teknologi ini barang anjen anu Pak. canggih. Mumpuni. Nggih om anu niku getur kok anu Iran niku. Trump niku. Karo Netanyahu niku. Wong anjen di embargo anu sih iso bangkit ae. Tapi anjen sih dipentingaken itu pendidikan. Aduh. Terus dalam masa perang niki nek kula mau dian niku rakyat niku anu utangi dibebasno nang negara. Ngoten-ngoten nek njogo panganan niku di ana apa supermarket ngoten niku. Ben nyauri lek mari anu, mari perang. Iki anu, dadi tambah metu nang anu niku, mboten ndelik lek wong Iran niku. Disemangati lek masalah niku. Aduh lek anu nangis nganti ampun-ampun. Di anu Amerika. Amir di pundi niku? Israel. Israel. Lah wong menangi ya mulya, kalahe syahid ngono ya repote menang tok. Menang tok. Majune menang tok. Jadi kebongan kok tambah jadi benteng anu. Anu barang kelebihane anu Pak, sipil niku diparingi senjata. Kali anu niku Iran. Dadi cara sak wae anu niku diwani. Lek Indonesia aja sampe sipil. Ngono gawe ngerampok kancane. Biasa ya. Oh, tiba ini kisah granat kan jadi di granat itu. Sini mau di kafe. Jadi musuh di kafe itu tuan. Musuh granat nganggur. Musuh yang kedai. Buat yang tinggal rusak Islam itu ganteng kan.
Dadi niki janjine ila yaumil qiyamah. Dadi kok gampange ndek mriki niku cara gampange kepengin perang ku menang karo tiyang kafir. Iku sodaku binubuati. Dadi menderno nang kenabene sama iki kanjeng Nabi Muhammad. Anjene iman niki tenanan. Dadi manut teng kanjeng Nabi nang ajarane Islam. Kan cara anu niku meskipun Syiah niku kan mboten sedaya niku sing gampange dianu kafir ngoten. Sing ekstrem. Sing anu iku saking mek beda istihad ngoten tunggale niku. Mboten sedaya. Nggih. Suma ilayya marji'ukum fahkum bainakum bima kuntum fi tahtalifun. Nanti terus insyaallah mek nang aku bali sira kabeh. Cara nek keyakinane mujahidin niku cara mben iku mati iku sik burung mesti syahid. Lek saiki mati syahid langsung ngenteni mben. Saiki yo mati men yo mati. Ya, Saiki rasapi ora. Nah, dia kira-kira Lu Sabtu sampai jam lagi. pokoknya katanya nyangoni daya tuh. Bawa itu nekat deh. Banyak. Apa? Bukan anak-anak bisa. Lo saya los orang ngaji bisir. Fahku bainakum fima kuntum fi tahtalifun. Jadi Rasulullah Allah aku sing bakal ngukumi ing dalam antarané sira kabeh masalah sing zaman kabeh padha pasulayan nang urusane agama. Jadi akhirnya ke zaman riyin niku masalah agama ku engkel-engkelan nggih sak karepe dhewe. Tapi besok sing menjadi penentu sapa sing bener, sapa sing ora Allah. Tapi ke sakniki ada iso napa niku ampun saged niteni bener enggak ya. Dadi yo gawe corona niku. Dadi kongkon sebut Lah wis iku cocok karo sing diajaraken kali Kanjeng Nabi, cocok karo ulama niku sakno sisine kang leres. Iku sing dihukumi Allah kan nggih berdasarkan itu. Jadi dzalikal kitabul la raiba fi hudalil muttaqin. Jadi dzalika niku bermakna hadza. Jadi kitab iki gano kemamangan di jerone. Hudalil muttaqin sing dadi petunjuk kanggo wong sing takwa. Jadi maksudnya diwacana Quran sak bendina lek niku anjen nek anune gak niat dadi muttaqin ya gak dadi hudan kan ya begini. Terus wong iku gak wani masa cek pinter yo napa kitab kuwi gak ono sing salah di dia gak kira. Wong ngene nulis diteliti ngoten sing tadi bolak-balik ini sing salah kok. Winginane niku mari tak sasak ngoten tak delok maneh. Iki keliru. Iki harokate gitu aja nang iso nggih. Dadi lek mboten pangeran ngoten mboten wani. Lah kan niku sing golongane wong kafir terus ngoten-ngoten sangat manung Islam niku ngoten. Lho Al-Qur'an lho sing wani. Kitab iki gak ono kerabane blas niki. Ngoten. Ngoten-ngoten dijamin Gusti Allah ya. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Aku temenan sing ngedukno Qur'an iki. Aku sing katene jogo. Kan sing iso napa badhe ngrubah Al-Qur'an mesti ketemu mawon. Ngoten. Anu niku mboten wantun, gak sampai napa niku 1000 tahun ngono ya wis gak karu-karuan dirubah-rubah. Begini Al-Qur'an niku mboten wonten mawon sing anjen nggih janjine Gusti Allah. Wong ngantek niku dilak ana apa li takjis niku faktu bisurati mimisli. Lah yen sampean ngrasa iso nandingi Quran, wis celukun bolong kabeh sing pinter-pinter sak jene pisan, sak manungsane, gawe sak surat ae. Sing nandingi tentang Al-Qur'an. Yo ha iso. Sak surat. Iya. Kata loh. Iya. Ya tidak minta tinggal Wong di Al-Qur'an iku masa mek cumendek ngoten anjen anune hebat ya. Mau konangan nggih. Konangan. Hah? Itu sak titik mau konangan. Nggih. Ada sih sama boy. Sebenarnya Tidak usah dewe. Anak saya luar biasa penasihat. Nggih. Iki banci Joko senoso ya anjir karo Gusti. Lah kan ahli Al-Qur'an iki nggih anjen kedah dijogo baik bacaane atau tafsiri atau pengalamane. Bacaane ngoten niku lek gak kasih ya macam-macam lho.
Al-Qur'an iki padha sing maca gak karu-karuan. Iki bahaya iki kok dadi sing njaga Qur'an lho sing rusak Qur'an iki. Jadi gini ku perlu dianukan ya. Kami tiap negara berbeda. Kan anu Mas yo unzilal Qur'an ala sab'ati arufin. Al-Qur'an iku di kira sab'an. Niku kan ono gurune dhewe-dhewe. Dadi meskipun dialoge niku beda tetap bersanad. Cara ade niku ndamel Anu sanate iman. Nggih. Nek ade ini Imam sinten? Imam Hafs. Hafs niku kan iki cara sanate rene-rene cara ade teko gurune sapa-sapa ngoten. Kan cara sanad niku tasih kan telu. Sanad gurune lolos. Sik gurung disertifikasi. Manten-manten syarat pemahaman. Nek cara Quran niku ya sak macane sakane anjen di Kandungane bener. Kandungane sak macane. Manten-manten pengamalan ngoten. Baru lek tiga niki anu akses. Bismillahirrahmanirrahim. Terusaken nggih, anjen nggih tafsir iku jadi nek tafsir yo gak ngerti. Pak amal ladina kafaru ning apa Pak? Nggih. Mongko anapun wong sing kafir, mongko ingsun bakal nyiksa wong kafir mau kelan siksa kang banget ing dalam dunya. Tadi yang kafir kalau Gusti Allah disiksa di dunya kali siksa sing nemen niku bil qatli. Dadi mati terus ngoten ditawan terus bayar pajak. Wal akhirati lek di akhirat niku siksane mlebet teng neraka. Dadi anjen cara gampange anu niku tiyang nek anjen iman saestu niku perang niku menangan aja. Menangan. Tiyang mati syahid niku gak oleh perang niku duwe cita-cita aku cek mati ngoten. Cara gampange niku kurang sae. Pokok kudu mateni sakake. Cara gampange niku anjen perang niku rencanane menang. Ngoten. Lah lek cara niate perang iku anu aku cek mati niku ana egoisi. Lah lek mari kok tinggal mati, marine awake dhewe iso ditindas nek yen kalah. Ngoten. Terus nek Islam niku kalah, Islam niki iso mboten enten. Ah bener le umpamane perang kepengin mati syahid kan. Kok ngedang-ngedang Kudu menang kok. ngedang-ngedang bulu Israel aku cek sabit. Kan kudu menang. Berarti mboten saene niku mergo niku. Nggih ya. Dadi lek dampake. jadi anu niku saking lah padha karo kepengin kalah wae. Dadi sing penting mati syahid niku sing anu. Maksudnya anjen dhek kepengin mati dudung rencanane kepengin menang. Ngoten, menang nih. Lah kok cara dhek niku pecah nggih. Mati syahid aja niate terus. Jadi sebabnya menang kali kalah, cara manfaatnya kan akhir menang. Jadi mulia menang. Iskariman muksahidan. Khalid bin Walid niku cek kepingine mati syahid. Tapi mboten nate kalah, perang nate kalah. Dadi anu niku kan dibolong kok kulune niki. Dadi gak mati. Niku wejahe niki nggih anu, wejah cara wejah biasa. Anjen lek dipimpin Khalid bin Walid niku menang tok. Menang apa itu? Nanti kali Sayyidina Umar kan dipecah. Langsung dipecat. Ya gak salah apa. Tapi nggih anjen gak ngersula. Itu tadi pasukan biasa yo biasa. Ya pancet ae Mas. Terus diganti Abu Ubaidah bin Jarrah. Acara ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma lahum min nasirin. Nanti mboten enten yang kafir niku penulungi besok menawi niki pun teng neraka. Wa ammal ladina amanu wa amilus solihati fayaffiyahum ujurahum. Nek dia niku iman, kali nglakoni amal sae, kali Gusti Allah ganjarane dipenuhi. Terus Gusti Allah niku mboten seneng dumateng tiyang ingkang zalim. Kan wong niku kafirin niki dolimin. Ini namanya iltifat amutadol kol ya nggih. Makom. Tapi maksudnya nggih kafir Gusti Allah niki badhe nyiksa tiyang ingkang kafir.
Tadi pas Nabi Isa niki kali Gusti Allah niki badhe diangkat nggih. Kan badhe dipateni niku. Niki Gusti Allah niku ngirim mendung. Mendung niku sing ngangkat Nabi Isa. Ngoten-ngoten ibuke niki nggandoli teng Nabi Isa digandoli ngoten mular. Terus Nabi Isa niku dek dinten kiamat bu awake dhewe niki bakal kumpul. Nah, akhirnya nggih munggah niku terjadi di Lailatul Qadar di Baitul Maqdis. Pas waktu niku umure niku 33 tahun. Anten ngoten gesang sak mantune niku 6 tahun. Tapi sing anu berarti Nggih, sing 40 niku ada. jane wa asad sing gesang ibuke nggih. Sing ibuke medal mantun nggih. Mantun Nabi Isa diangkat teng langit niki ibuke gesange niki mantun niku 6 tahun. Tapi Nabi Isa pas diangkat niku umur 33 tahun. Imam Bukhari Muslim niku ngriwayataken hadis Nabi Isa niku bakal mudhun cedheke kiamat sing ngukumi kelawan syariat Kanjeng Nabi Muhammad SAW sing mateni dajjal, mateni babi-babi celeng niku mecah-mecah salib terus netepne pajak dumateng tiyang kafir. Lem pajak niku lek kepingin aman cara nek niku kudu bayar pajak. Di hadis Muslim niku dipun ceritaken Nabi Isa niki pas mudhun wonten-wonten manggon di bumi niku selama 7 tahun, mek 7 tahun. Jadi mudune Nabi Isa kuwi 7 tahun ya. Iya, masane iku. Masane mudune Nabi. Masane mudune 7 tahun. Lek riwayat Abu Dawud 40 tahun, mari ngono wafat terus disolati. Akhirnya dikumpulno di hadis iku. Tapi majmu'ul luksi fil adhi qabla rafi wa ba'dahu. Dadi 40 iku ditotal sadurunge diangkat karo sakmarine diangkat. Ngoten. Tapi yo finise ya aja mek 7 tahun. Finise. Mau nih kok. Apa ono ngaku Nabi Isa ngono. Iya, tahu. Iya. Saiki yo ono sing ngaku Imam Mahdi kok ya. Wong Indonesia. Yo kadek GCC. Lah saniki niku enak ono bahasa napa niku. Dikutu ditakon nang AI niku. Diterjemahno. Wis kongkon muni mama gupron sembarang kalir. Engko lah kisinan dewi karan. Kon bareng. Enak saniki. Kulo nyaca di bahasa opo iki artine opo? Mek tak putus sret ngono. Artine opo? Oh, itu dikandani. Enak iku. Oh, anjen nggih pengikuti dajjal niku anu golongan kadapun pembohong. Tapi anu nih, Ada zuhur kok anu ya. Garwa terus enggak ada kok kali. nggih. Nggih lek masa 7 tahun Nah bisa ya. saged, Pak. Garwa terus ketika apa tang apa Kanjeng Nabi apa Madinah apa kemudian kan edol ya. Nggih. Pokoke ngene iku. Dzalikal mazkur min amri Isa, tadi sing disebut masalah urusan Nabi Isa niku kali Gusti Allah dipun critakaken wonten Kanjeng Nabi Muhammad termasuk tondo-tondo kuasane Allah Subhanahu wa taala, terus tadi pengiling-iling sing kukuh. Di menika nggih saking Al-Qur'an niku. Ya ade nggih kudu iman. Tapi kan riyin niku ya di kantor sakniki masalah di bumi niku wong Yahudi. Wong Yahudi. Wonge pinter beling iku wis sing pinter beling. Cara bodho beling gampang taklukane. Pinter nek beling. Tapi nggih mboten sedaya Yahudi. Yahudi niku nggih wonten sing sae. Nggih niku rata-rata.
Mungkin iku wonten tambahan, monggo. Ngoten nggih. Mesin anu. Kula nate maca nek Duratun Nasihi. Bahas apa? Sidratul Maut. Niki kan Nabi Isa pernah menghidupkan ibunya. Oh, ibu nanti apa? Nggih. Oh, betul paham. Kayak simpang siur kaya anda. Sing mujizate menghidupkan orang mati kan Nabi Isa. Nabi Isa Di niku antaranya ibu itu sing alamil maut. lan kula sing Berarti alamil maut. nate maos niku enten anu manten. Manten niku anu ditinggal mati kali sing wedok nggih ditangisi tok ngoten. Akhir niku enten Nabi Isa kegeran apa niku nguripi Nabi Isa. Akhir niki kan anu urip niku kan wis meneng. Nonton enten tiang jaler gawe kuda putih ganteng ngoten. Diawe niku sing wedok gelem. Sing wedok gelem akhire nggih selingkuhan niku. Termaten ngoten niki anu akhire wadul teng Nabi Isa. Sing jaler iki. Wadul teng Nabi Isa, dianu kang Nabi Isa. Gampangnya dipuluki yang kali ini. Ini gak ngaku. Iki anjen bojoku iki, ngoten jarine sing wedok. Jare sing lanang dudu sampean bojoku. Terus jarine Nabi Isa, lho. Sampean anu sing dhisik sing tak uripne kok sih. Dudu. Ngoten ngaku. Ya wis. Lah anjen sampean iku dudu sing tak uripno atas izine Allah, sampean selamat. Tapi nek sampean sing tak uripno ku dhisik iku sing atas izine Allah, mati maneh sampean. Langsung mati. Bahkan terus ulama niku cara dhisik sing wedok iki gak urip maneh iki malah mati husnul khotimah dadi bojo sing salehah. Urip maneh iku tanpa mati suul khotimah. Senek selingkuh. Niki keterangan rahasia. pokok nanti nopo di majalis nopo di anu kuno niku cinta niki. Penuh ganggu dapet iki. Wong mari mati nek sik ulap nggih. Kena anu. Nek wong lanang ganteng sugih. Dua ku urusan mati sampai paling utang jam. Jadi mati mati. Oh tapi kalau mana ya ini? Ini jadi pendakwa itu yang benih Pak Munasir benih. Tenaga. Enggak pernah saya tak beli saya. Itu anu Makassar. Dia mondok di kata-kata. Iya. Itu terus anu jadi pendakwa. Nonton aja ngoten. Itu kancang kali kancang. Gimana didusi barang? Lah dia ya anu. Enak. Kuwi sampe dikubur. Pak Munasir wes. Pak Munasir wis tak diakui keluarga anu. Tahu aja. Iki wis Iya. anu stromo kabeh Indonesia Jember. Jember. Oke. Kan nanti malah kalau Kata surau. ya anu Duratun Nasihi ketika awal itu apa? Iki anu betno. Yang dibalik hikmah iku rekene anu ra. Dari napi apik dari ade kan apian urip, tapi hikmah kan lek urip mati nek gak lepas karo. Sampah ya. Nah, Iya dulu lah. Lah si Abdul Qadir iku nek Nur Burhani niku nek mboten salah kan anu napa termasuk karo main kan apa niku pecah sing estri niku ditangisi tok sing anune kantongane pas digawa Malaikat. terus disaut karo si Abdul Qadir. Nggih. Disaut dilepokaken tekan malih. Materanya ya? Iki salah niku anune karo main. Kawak dhewe macam-macam. Kesal saya.
Niku apik. Dulu saya nyebutnya, dah kalau waktu ya. Apik.